Omah bolo-bolo iki. Iki di rezekine brol wah-weh. Ngopo ra iki sedako? Sedako. Hah? Oke. Oh, ya wes ya. Ayo HP duripno. Heeh. Iki nek ora langsung kirim DPC rong. Iki viral lah DPC langsung. Pengurus sik anggere ngene. Saset-saset Mas. Elnor Safa. Satu buah lagu spesial buat Mas Curut ya Mas ya. Curut Mahesa. Mas Curut Mahesa. Suta. Thank you.
Tuhan. Lembut, Mbak, lembut. Ojo kuatir stoknya akeh. Mitra melu gabung. Loh. Betul, Mbak. Ayo bud. Kompor ribut. Alhamdulillah. Oh iya iya. Alaiya alaiya. Satu nomor lagu.